Iki aku isih nang nggone Desa Jatimulya Lur, Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Desa Jatimulya iki nek teko Tuban ki sekitar 20 kilonan Lur. Nggih kurang luwih 20 kilonan. Nah, nek teko kantor kecamatan kuwi ora adoh Lur, paling ya mok 2,5 kilo. Nah, Kecamatan Plumpang ki nek Kabupaten Tuban ki kecamatan paling kidul Lur. Dadi kidule Plumpang ngono wis perbatasan mbek Kabupaten Bojonegoro. Kuwi ana Gawan Lur. Bengawan Solo. Nah kuwi nek lore Gawan melok Tuban Lur. Nek kidule Gawan melok Bojonegoro Lur. Tapi iki nek mbek gone Gawan ya lumayan adoh Lur. Ya 5 kilo 7 kilo ngono paling. Nah iki Lur sampean nek pengen ngerti wis ngene iki omahe wong daerah kene Lur. Sampean delok, sampean wasi. Ngene iki sadurunge matur suwun sing akeh Lur. Videoku wis mok delok. Sampean ya aja lali video-videoku sing lawas-lawas ngene ya, deloki Lur ya. Deloki kabeh. Nek pengen komen gak apa-apa Lur, tambah api. Subscribe urung subscribe. Dadi sampean aku upload video anyar ngono ki sampean ngerti Lur. Ana tanda klunting ngono ki wis dadi delok Lur. Delok sampean karek ngasih ono omah-omah piye ngono. Tak dongano Lur, muga-muga lancar kabeh urusane ya. Lancar kabeh. Kepinginane hajate dikabul kabeh sing apik-apik wis dilindungi mbek pangeran ya. Selamat dunia akhirat. Wis ngono tok Lur. Tunggu rasa kakeh. Saman dengan diwasi Lur. Wis ngene iki omahe nikmati ya. Serasane ndi-ndi sampean. Cukup aku wae tak sepedaan ambek masih omah tak rekamu. Sampean karek ngawasi omah ya. Ngawasi omah mek cekelan HP utawa cekelan TV, delok TV maksudnya delok TV, cekelan HP. Pemen nek wayah nyantai bar mergawe ngono kae. Mek silo, jegrang ya ora apa-apa Lur. Ngombe kopi. Wis karek bondo kuota tok Lur sampean. Bondo kuota roh omahe wong daerah Jatimulya Lur. Iso cerita sampean. Nek liwat-liwat kapan-kapan nek liwat iki omah yang tahu tak delok YouTube kae ngono Lur. Dia ora kesasar sampean Lur, ora kesasar. Iso ora ndi-ndi. Nah, ngene iki omahe Lur. Saman diwasi Lur omahe. Jadi kira daerah sampean ngono iki ya ini to Lur omahe Lur. Apa sing wis api-api wis kaya perumahan ngono kuwi Lur. Komen Lur ya, di komen. Saman wong di komen Lur ya. Ben kenal Lur. Oh di ben iso mampir ya. Wis ngono wae Lur ya. Wis tak baline wis matur suwun sing akeh Lur, semua delok Lur. Aja lali. Videone liyane nah dideloki Lur ya. Wis ngono wae Lur. Aku tak ngerekam sik ya. Wis matur suwun sing akeh. Assalamualaikum.